Sehat selamat wilujeng Pak Bu. Amin. Panjang umur. Amin. Terus rezekine kathah barokah. Mugi-mugi saged awet leh momong anak putune. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah niki sing mirsani Mas. Luar biasa. Luar biasa sangat sampai pojok mriko Mas. Nggih, Ning nggih mboten teng mriki mawon sing mirsani wonten teng channel YouTube. YouTube-e sinten Mas? Ah, YouTube. Astaga. Oke. Juga. Asai. Goyang Pak Lurah. Ewer-ewer ambiar. Ayu.
sampun matur. Alhamdulillah wah. Kula Pripun, Pak? Pripun? kanca kades Oh. Selodono. Oh, nggih, monggo. Sinten, Bapak Pak? Kades. Bapak Pak Kades sinten, Pak? Pak Suyono Pak Bapak Suyono, monggo katuran mriki. Kades pundi, Pak? Kades pundi wau? Selodono. Selodono. Monggo, Pak. Monggo, Bapak. Monggo Pak Kades. Yo, Yo, yo. yo. Asik. Wae tolat tuli kapena oni. Unine renyohake pan lagak troke tipung guling dua kali ngangate ngasuling Kumandang sorane. sorone kapena unine Sugeng Pak Kades. Sugeng dalu Bapak. Wah, jan. Wah, miki. Niki Bapak. Iya, begini. Wah, jenengan saking pundi wae, Pak? Kades pundi? Selodono. Selodono. Ya Allah. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu Mas Luar Akbar. biasa. Matur nuwun sampun kepareng dipun berkahi mriki, rawuh mriki. Alhamdulillah. Remenane ringgit purwo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokah, barokah. Delukas tanggap. Amin. Wah, amin. Amin. Wah, dalange kudu niki nggih, Pak nggih. Iki pun disekseni kali Sekseni lho. Nggih. Eh, Nek perlu panjer sakniki mboten napa-napa. Ah, nggih. Alah kok bontakne dhewe kaya. oh nggih, ampun supaya nanggap kula nggih, Pak nggih. Nah, Alhamdulillah. Oh nggih, mengke napa kula DP riyen, Pak? Wis. Kualik. Ora mase aja nanggap liyane sik ngono lho, tak DP ngono lho. Kok mungkin jenengan balekne. Nggih padha. Nggih, monggo Bapak. pripun, Pak? Monggo. Iya, dalam ngaturaken sugeng dalu para miyarsa ringgit purwo dalu menika hajatipun disasami bersama Pak Kades dan perangkat untuk memperingati hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-77. Merdeka! Merdeka! Kaget aku. Pak ngoten niku sanjang riyin, Pak. Tak kira omongke dawuhe wit mau walus lho. Lah ya walus lah kok merdeka. Oh, tenan kaget aku. Semangat loh. Nggih, semangat, Pak, semangat. Pripun, Pak? Inggih. Menika kabar napa kula Mas teng mriki niku? Loh, monggo. Nggih, monggo kersa, Pak. Pilihane wonten nembang, wonten nyawer. Nek mboten nembang nggih nyawer. Kon joget. Mantune ya wis Nggih. padang, Pak Sambi nyuwun ditemeni. Oh, sinten kalian sinten? Lah, menika Pak Sambi. Nggih. Lagu kang kondang sak menika Apa? aja dibandingke, Mas. Oh, masuk. Setuju nggih? Oh. Ya, yuk, Arjen. Nah, niki betul dangdut. Koi ngene. Aja dibanding-bandingke. Banding-bandingke. Iya. Aja joget sik to, Tor. Musik rung muni kok. Lho aku iki Mas anu, Pak. Pito. Nah, lagi semane. Saking nyeni mani. Lah. Dipun awiti Mbak Niken. Monggo. Oh, nggih. Aja dibandingke nggih. Nggih.
Gak Mas Teh. Apa jenenge? Vokal ngono lho. Lah heeh ngono kuwi lho Mas. Ojo buka wadin dene. Kok gedhi aku. Aduh. Mas Teh karaoke teng griya ngoten to, Pak. Saking YouTube ngoten niku lho, Pak. Sih. Buke sapa karek? Wong buke iki yo. Buke lari-lari. Nggih, Pindah malih kok. Sampun matur suwun Mas Dalan. Sampun suwun Wonten malih. Mboten malih, Pak. Sampun matur suwun. Nggih. Kula nggih matur suwun, Pak. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Pak. Aku yo tak melok medun bisa. Loh, niki mboten wonten melih perangkat sing badhe napa? Monggo menawi Bapak Ibu perangkat badhe. Ah. Nyuwun lagu. Nika sing kepareng rawuh teng dalem nika kan kuat lah nika. Nggih, wah. Luar biasa. Oh nggih Pak, matur suwun. Maaf Bapak blangkone abang. Bang. Abang. Abang. Menandakan kalau diisi dompet itu ada abang-abang. Ya. Neng kok ya ndak ditinggali abang. Sampun ngatur. Terima kasih. Duduk dulu Dek Niken. Anu Mas Dalang niki wonten panyuwunan. Omong ning sampeyan. Nggih. Tak omong. Niki wonten panyuwunan saking Bu Sri Waras. Bu Sri Waras. Nggih, nyuwun oh diinggah nih. Oke, Monggo Bu Bu Sri Sri. Pundi piyantune? Bu Sri Waras. Nggih Bu Sri Waras, monggo. Dinarep wonten pepanggungan, monggo. Monggo Bu. Au. Monggo Bu.
Monggo Bu Sri, monggo. Kula katuran pinara wonten panjenengan. Bu Carik, nggih. Sekalian nggih. Monggo Bu Carik kalian Bu Sri sekalian. Monggo minggah wonten kepagungan sesarengan. Nggih. Monggo. Monggo Bu. Monggo Bu Sri. Monggo. Monggo. Bangi terus. Ya, terus. Terus. Tebak. Nah, alon-alon mawon Bu. Tok. Wah, niku Nah, Bu Sri Waras niki. Nggih. Jumeneng mawon, mboten usah nuruti pektor. Terus Lagi kula pondhek terus jenengan tengandhap keco. Nggih monggo Bu. Katuran napa panyuwun napa? Lali janjine nggih. Oke, siap. Jenengan nggih sing nembang nggih Bu nggih. Jenengan piyambak nggih napa di Oh nggih direncang monggo pilih salah setunggal. Monggo. Jeng Salindri nyun sewu. Oh monggo nggih. Lho, Pak Pur ning ndi? Ya. Lho dagelan. Nggih, direncangi. Gak apa-apa alon-alon. Gak apa-apa kan. Nggih, Bu. Nggih. Lali janjine nggih. Aji janji. Ja. Ayo digedruk nih, gedruk. Gedruk ya. Jedak. Dung pempek. Rak. Suarane. Rak. Iya. Yuk.
Ya. Matur nuwun. Sami dalan swanten mugi padalah Nggih, Bu. Luar biasa. Lega-lega, Bu. Luar biasa. Dipegang miki. Cek. Wah, nggih. Swantene sae. Wah, jen cengkoke jos. Ora wow. ciri khas kok Ciri khas nggih. Tur anu solahe luar biasa. Oh, solahe pripun, Mas? Ono kadung joget. Wah, Oh, iso poyo enak. So enak ada goyangane. Nggih, Mas Akbar. Dibacotne. Oh, nggih. Monggo dibacotne. Dek Sinta. Dek Sinta. Yo. Sepati, Cah. Asik karwe. Wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Sugeng dalu Biyung Cangik Mbak Yulimo. Amin. Amin. Jengke wong donga. Tunggu kok amin. Tembang. Oh, Bang. nggih. Monggo. Niku wonten napa Mas pamundhute? Liwung. Liwung. Oh nggih, liwung. Pamundutan lumantar WA. Oh, sinten Mas? Ya tidak mau disebut orangnya. Oh, oke, siap. Nyabar mboten? Hah? Menawa transfer. Nggih, transfer niku. Nah, nggih. Yuk, monggo, Cok. Lewong anu. Lele. Le. Anu digarap langgam sih ben beda Oke. Nggih. Mangga yuk buka celuk. Mangga. Ya. Godho ati rinten siang dalu inaraban cingareka ngundang rasa tumetesing kalbu Natan bisa ngeluluke hatiku Selinggan pengenteni Libung ning hatiku Anto jampi Radia ati sawiji Kenatian adota lakoni Oh. Lanjut. Sabdepan kita ratu Merengas liramu Gajah sisihku Mugi Gusti Tarik, Mas, yo. Awas. Astaga. Juga.
Oke, terima kasih Dik Sinta. Tur. Mas Victor mengko Nggih. ditutuk ning nggon Goro-goro. goro-goro. Siap, nggih. Mas. Pelok larase. Duk, piye iki ceritane sih dawa Wahyu Senopati. Request pamundhut saka Bapak Lurah ngono mak. Ditutuke cawi sesaji kareben ora kena dukane ingkang sinuwun. Ngono ya mak. Ayo tak derekke yung. Kuku sing tumaku melon mangambar selaning krana